Pasamuan kinasih, sumangga kita sengker pangibadah wulan paseksi lan peladosan menika srana musik ing manah kita mekaten. Sang Yehuwah ingkang sampun nitahaken langit kalian bumi menika tuing pitulungan kita. Rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wontena ing kita sedaya. Amin. Pasamuan kaaturan pinarak. Pasamuan kinasih, matur nuwun dumateng Gusti ingkang sampun nunggilaken kita ing pangibadah panutupan wulan Renstra Klasis Sindoro Sumbing menika. Monggo kita wujudaken pangucap syukur srana ngluhuraken asmanipun Gusti saking pepujen kidung pasamuan Kristen anyar 28 pada setunggal dumugi 3. Sumangga sowan Gusti. Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti kita Yesus Kristus, enjang menika kita sesarengan badhe maos pangandikanipun Gusti ingkang dados angger-angger katresnan. Pangandikanipun Gusti kaserat wonten ing Lukas 11 ayat selangkung ngantos 28 ingkang mekaten pangandikanipun Gusti. Pasemon bab wong Samaria kang welasan. Ing sakwijining dina ana ahli Taurat ngadeg sumedya nyoba marang Gusti Yesus. Ature, "Guru, menapa ingkang kedah kula lampahi amprih kula angsal gesang langgeng?" Paring wangsulane Gusti Yesus, "Kang katulis ing Taurat kepriye? Apa kang kok waca ing kono?" Atur wangsulane wong iku, "Kowe tresna marang Pangeran Allahmu kalawan gumolonging nyawamu sarta kalawan sakabehing kekuatanmu apa dene kalawan gumolonging budimu lan marang sak pepadamu dikaya marang awakmu dhewe." Pangandikane Gusti Yesus marang wong mau, "Wangsulanmu iku bener, iku lakonana temah kowe bakal urip." Bapak Ibu ingkang kinasih, menawi kita kaabenajengaken kalian pangandikanipun Gusti ingkang dados angger-angger katresnan enjang menika,
kita saged naliti wonten ing manah kita, wonten ing gesang kita. Menapa kita sampun saged ngecakaken angger-angger katresnan menika? Estunipun Bapak Ibu, kita saged naliti asring kita inggih dereng saged tresnani sesami kita. Asring kita inggih dereng saged tresnani tiyang sepuh kita. Asring kita inggih dereng saged tresnani anak-anak kita. Langkung-langkung kita inggih asring dereng saged tresnani Gusti kanthi sampurna. Pramila Bapak Ibu ingkang kinasih, wonten ing pangibadah menika kita inggih kasuwun ngrumaosi dosa lan kelepatan kita wonten ing ngarsanipun Gusti. Pramila sumangga kita kidungaken kidung panalangsa saking kidung pasamuan Kristen anyar angka 50 kalih, kita kidungaken padha sepisan lan padha ingkang kaping kalih. Nyuwun suci. Bapak Ibu, Gusti estunipun boten badhe negakaken kula lan panjenengan. Menawi kita estu-estu keduwung wonten ing ngarsanipun Gusti ngakeni sedaya lepat lan dosa kita, mila Gusti inggih badhe paring pawarta sih rahmat. Pawarta sih rahmat enjang menika saking Yesaya 12 ayat 1 ngantos 3. Ingkang mekaten pangandikanipun Gusti. Kidung panuwun margawus ginanjar slamet. Ing wektu iku kowe bakal munjuk. Kawula badhe ngunjukaken panuwun dumateng paduka Duh Yehuwah, awit senajan paduka sampun duka dumateng kawula, nanging bebendu paduka sampun kendel. Tuwin paduka lajeng nglipur kawula. Gusti Allah iku senyata dadi karaharjanku. Aku kumandel ora kalawan gumeter. Ananging Sang Yehuwah Allah iku kakuwatanku lan masmurku. Panjenengane wis dadi karaharjanku. Ing kono kowe bakal padha ngangsu kalawan bungah ing etuking keslametan. Mekaten pawarta sih rahmat ingkang sampun dipun paringaken dumateng kula lan panjenengan. Bapak Ibu, sumangga kita
mlebet wonten ing pandonga syukur lan pandonga syafaat. Rama kawula ingkang dados pangen kawula ingkang utami. Enjang menika Duh Gusti sesarengan kawula ngaturaken panuwun ngengeti bilih seh paduka berkah paduka tansah kababar wonten ing gesang kawula. Katitik wonten ing dalu kala wau kawula saged tilem kanthi sekeca lan enjang menika Duh Gusti paduka inggih tasih paring wewengan kagem kawula nerasaken gesang peparing paduka. Paduka sampun nuntun lampah kawula setunggalan setunggalipun, lampahipun warganing pasamuan kakempalaken wonten ing panggenan menika, wonten ing dalem paduka menika kanthi kebaing kabingahan. Sesarengan enjang menika Duh Gusti kawula ugi ndedonga kagem sedaya warganing pasamuan wonten ing gereja kawula menika, wonten ing sedaya bot repotipun temtu Gusti piyambak ingkang badhe mirsani. Mbok bilih sawetawis pasamuan ingkang ngraosaken karingkihaning badan wonten ing dinten menika Duh Gusti, paduka piyambak ingkang badhe nguluraken asta paduka ingkang kebaing panguwaos. Gusti piyambak ingkang badhe nyarasaken lantaran tetet dan unjukan obat-obatan pangrimating para medis mekaten ugi pangrimating brayat menika inggih badhe paduka agem kagem babaraken kegiatan lan kesarasan tumrap pasamuan paduka ingkang wekdal menika ngraosaken karingkihaning badan. Mekaten ugi mbok bilih wonten ing pasamuan paduka inggih ngraosaken marupi-rupi perkawis lan pergumulaning gesang. Kawula mboten mangertos Duh Gusti ingkang dipun adepi setunggalan setunggaling warganing pasamuan. Ananging kawula pitados Gusti ingkang mirsani. Gusti piyambak ingkang badhe nyarengi, Gusti piyambak ingkang badhe paring kawicaksanan, Gusti ingkang badhe paring kesabaran lan kekiatan. Ngantos para sederek kawula ingkang kaaben ajengaken kalian sedaya perkawising gesang saged ngudari perkawisipun kanthi sumereh lan ugi miderek kalian kersa lan dawuh paduka. Mekaten ugi ndedonga kagem sedaya panyambut damelipun warganing pasamuan wonten ing babagan menapa kemawon Duh Gusti kawula tansah nyuwuraken berkah ngantos pakaryan ingkang paduka berkahi menika saged dados sarana anggen pasamuan paduka nyekapi sedaya kabetahaning gesang. Anak-anak kawula ingkang tasih alit ingkang dereng sekolah mekaten ugi ingkang tasih wonten ing bangku sekolahan ing tataran langkung andhap ngantos ingkang inggil. Gusti ingkang mirsani, Gusti ingkang nyarengi, paring kapinteran kawicaksanan kaprigelan ngantos anak-anak kawula inggih saged sinau kanthi sae, saged berkembang kanthi sae lan ing mangkih anak-anak kawula inggih saged ngraih sedaya cita-cita idaman lan impianipun Duh Gusti. Kawula pitados paduka inggih badhe nyarengi wonten ing sedaya usadi perjuangan belajaripun para lare-lare kawula. Mekaten ugi Duh Gusti anak-anak kawula ing wanci menika sampun lulus lan ugi mbudidaya wontenipun panyambut damel. Kawula pitados paduka inggih sampun nyawisaken pakaryan ingkang miderek kalian kabisan lan kaprigelanipun. Mekaten ugi Duh Gusti enjang menika kawula ndedonga kagem sedaya peradataning pasamuan ingkang sampun nyaosaken gesangipun kagem kladosi pasamuan ing papan mriki. Ing sak sisih inggih kedah kladosi wonten ing sak tengah-tengahing brayat. Ananging kawula pitados Gusti paring kawicaksanan lan kesagetan. Gusti berkahi menapa ingkang katindakaken kagem kaluhuraning asma paduka. Mekaten ugi kawula ndedonga kagem sedaya panitia, komisi, para aktivis gereja, pemain musik, singer, song leader, menapa dene guru sekolah minggu.
Gusti piyambak ingkang badhe nyarengi duh Gusti paduka agem sansaya mindak dinten sangsaya mindak endah wonten ing ngarsa paduka. Kawula pitados bilih pelatusan ingkang kawula aturaken dumateng paduka boten badhe ngloho ananging inggih badhe nuwuhaken berkah kagem kawula sedaya. Mekaten ugi kawula ndedonga kagem yayasan-yayasan Kristen ingkang wonten ing sak kiwa tengen kawula duh Gusti. Paduka piyambak ingkang sampun nyarengi miwiti lan kawula pitados paduka inggih badhe nyarengi tumbuh kembangipun yayasan-yayasan Kristen kados dene rumah sakit Kristen mekaten ugi sekolahan Kristen ingkang wonten ing sak kiwa tengen kawula menika. Gusti piyambak ingkang badhe paring kawicaksanan kagem sedaya pangarsaning yayasan-yayasan menika ngantos mindak-mindak dinten inggih mindak ngrembaka. Kalau ugi ndedonga kagem kawontenaning bangsa lan negari kawula duh Gusti wonten ing sedaya bot repotipun wonten ing sedaya perkawisipun kawula pitados bilih paduka ingkang sampun miji pangarsa-pangarsaning bangsa lan negari kawula temtu paduka inggih badhe paring kawicaksanan ngantos saged nindakaken kanthi sae miderek kalian kersa lan dawuh paduka lan ugi ajrih asih dumateng paduka. Rama kawula kasuwargan menawi enjang menika kawula nindakaken pangibadah wonten ing gereja menika Gusti piyambak ingkang badhe nyarengi saking wiwitan tengahan ngantos ing pungkasan mangkih ngantos pangabekti kawula ing enjang menika inggih dados sarana anggen kawula nyambet komunikasi ingkang endah dumateng paduka. Gusti piyambak ingkang badhe nyarengi paduka tebihaken saking sedaya rubeda panggoda bilahi iblis ingkang badhe ngreridu. Mekaten ugi anggen kala sowan wonten ing ngarsa paduka duh Gusti sumula dosa lan kelepatan ingkang boten nyondongi kalian kersa lan dawuh paduka sesarengan ugi kawula nyuwun pangapunten. Inggih namung wonten ing asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus juru wilujeng kawula ingkang gesang pandonga menika kawula aturaken. Amin. Pasamuan kinasih wujuding berkahipun Gusti ing gesang kita temtu marupi-rupi kegiatan kesarasan kacekapan mila timbalanipun Gusti ing Ibrani 13 ayatipun 16 mekaten sarta aja lali nindakake kabecikan jalaran iya kurban-kurban mangkono iku kang ndedekake keparinge Gusti Allah. Sumangga kita ngaturaken panuwun srana saos pisungsung kairing kitung pasamuan Kristen anyar 160 gangsal padha setunggal lan kalih jatining katresnan. Yo
pasuwun jumeneng kita ngaturaken pisungsung wonten ing pandonga. Kanthi andhap asoring manah lan kebaing pamuji syukur Gusti, kawula sowan malih wonten ing ngarsa paduka. Matur nuwun Gusti, awit berkah paduka tansah kababar wonten ing gesang kawula. Ngantos menawi kawula jujur Gusti, saestu kawula boten saged ngetang berkah-berkah paduka menika. Mila Gusti wujuding ngen kawula tansah mitadosaken gesang wonten ing ngarsa paduka. Lan wujuding ngen kawula ngaturaken pamatur nuwun wonten ing ngarsa paduka. Enjang menika Gusti, kawula sami sampun ngemalaken pisungsung ingkang minangka gempilaning saking berkah paduka. Mila monggo Gusti, pisungsung ingkang sampun kakempalaken menika paduka piyambak ingkang badhe nyucikaken saengga lumantar arta pisungsung menika saestu ing samangke saged kaginakaken kangge lantaran babaraken katresnan paduka, njembaraken kraton paduka lan ngluhuraken asma paduka. Kawula kinten donga Gusti kagem sedherek kawula ingkang paduka piji, paduka pilih anggenipun ing samangke ngrimati arta pisungsung menika. Monggo paduka piyambak ing parinjang kepikalen roh hikmat supados menapa ingkang ing samangke katindakaken selaras kalian karsa paduka. Semanten ugi Gusti menawi sekedap malih kawula sami badhe nampeni sabda dawuh pangandika paduka. Paduka kawula aturi rawuh. Paduka kersa nyucikaken manah pikir lan batos kawula sami supados ing saestu ing samangke lumantar sabda pangandika menika saged kawula pundheli minangka dilah utawi damaring gesang kawula. Mirunggan kagem Ibu Marta Adi ingkang samangke badhe medharaken dawuh pangandika paduka. Paduka piyambak ingkang berinjang kepikalen roh hikmat, kawicaksanan, kekendelan, kesagetan, kasarasan saengga saestu ing samangke lumantar Ibu Adi dawuh pangandika menika saged kababar. Monggo Gusti katuri kawula paduka ngendika. Kawula sedaya sumadyo mirengaken lan wonten ing asta lan wonten ing asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus kepareng kawula ndedonga. Amin. Pasamuan katuran pinarak malih. Shalom Bapak Ibu. Sugeng enjang. Kados pundi kabaripun? Sae. Monggo menawi kabaripun estu sae kawula aturi atur salam dumateng ngajeng wingking samping kanan, samping kirinipun utawi ingkang tebih inggih cekap si hello kalian paring senyum ingkang paling sae. Ketinggal sumringah nggih menawi sampun senyum menika kawula remen. Nggih, kedahipun kala wau rikala nembang nyanyi ngidung nggih kados mekaten kalian senyum sumringah kagem kaluraning asmanipun Gusti mboten sepaneng nggih Bapak Ibu. Nggih Bapak Ibu ingkang kinasih kita badhe mirengaken sabda pangandikanipun Gusti ingkang kaserat wonten ing Matius 13 ayat 31 ngantos 33 lan mangke kalajengaken Matius 13 ayat 22 sekawan ngantos 50 ingkang ing mangke badhe kawosaken dening peradataning pasamuan. Sumangga. Bacaan ingkang kaping 9 kapendhet saking Matius 13 ayat 31 dumugi 33 ingkang mekaten. Pasemon bab wiji sesawi lan ragi.
Ana maneh pasemon kang digelarake marang wong-wong mau. Pangandikane, kratoning swarga iku upamane kaya wiji sawi kang kajupuk lan kasebar dening wong ana ing pategalan. Padha-padha wiji sawi iku pancen cilik dhewe. Nanging yen wis thukul gedhene ngluwihi janganan liya-liyane. Malah banjur dadi wit-witan nganti manuk-manuk ing awang-awang padha saba mrono lan lusuh ing pang-pange. Pasemon iki uga didhawuhake marang wong-wong mau. Kratoning swarga iku upamane kaya ragi kang kajupuk ing wong wadon, kacarobake ing glepung terigu telung taker nganti kemrasukan kabeh. Kalajengaken kalajengaken waosan Matius 13 ayat 12 sekawan dumugi 12 enam. Pasemon bab Raja Brana kang kapendhem lan mutiara sing aji. Kratoning swarga iku umpamane kaya Raja Brana kang kapendhem ing pategalan, kang ketemu dening wong banjur dipendhem maneh. Marga saka bungahe, dheweke banjur lunga ngedoli barang darbeke kabeh, pategalane mau tumuli dituku. Mengkono maneh kratoning swarga iku umpamane kaya dene wong dagang kang golek mutiara kang adi. Bareng wis oleh mutiara kang banget ajine, banjur lunga ngedoli barang darbeke kabeh. Mutiara mau nuli dituku. Waosan ingkang angka 3 Matius 13 kawandosa 7 dumugi 50 kalih. Pasemon bab krakat. Karo dene maneh kratoning swarga iku umpamane kaya krakat kang ditibakake ing segara. Banjur ngumpulake iwak werna-werna. Bareng wis kebak, banjur digeret mentas menyang ing gisik. Wong tumuli padha linggih milihi iwak-iwak kang becik sarta diwadahi. Dene iwak kang ora becik dibuang. Iya kaya dene mangkono kahanane besok ing wekasaning jaman. Malaikat-malaikat bakal padha teka misahake para wong kang ala saka ing tengahé para wong kang mursid. Padha kaceplungake ing pawon murup ing kono kang tinemu panangis lan keroting untu. Kowe apa padha mangerti iku mau kabeh? Atur wangsulane para sakabat. Inggih Gusti. Gusti Yesus banjur ngendika, mulane saben ahli Taurat kang nampani piwulang bab kratoning swarga iku umpamane kaya wong kang duwe omah kang metokake barang anyar lan barang lawas saka ing pasipenane. Ingkang rahayu inggih kita ingkang sampun nampi sabda pangandikanipun Gusti. Haleluya.
Bapak Ibu ingkang kawula tresnani lan dipun tresnani dening Gusti Yesus. Kala wau kita sampun mirengaken sedaya pangandikanipun Gusti ingkang kaserat wonten ing Matius 13 ayat 3 setunggal ngantos 50. Saderengipun kita nglajengaken nyuraos pangandikanipun Gusti, Bapak Ibu sederek kawula badhe pitaken. Menapa Bapak Ibu sederek nate manggihi sela ing tengah margi nalika nembe tindak? Mbok bilih kita saged mirsani nggih tayangan menika wonten setunggaling sela wonten ing tengah-tengahing margi. Nate napa mboten Bapak Ibu? Nate kesandung? Nate kesandung sela? Sakit menapa mboten? Nah, kinten-kinten menapa ingkang badhe Bapak Ibu tindakaken nalika nembe tindak lajeng ing tengah-tengah margi menika pinanggih sela malah asring ndadosaken kesandung lan dawah. Terus pundi? Wau ngendikane nate kesandung. Badhe pripun? Mendel mawon. Biasa kesandung Bu. Lajengaken malih mlampah. Nggih Bapak Ibu ingkang kinasih, ilustrasi enjang menika badhe kawula aturaken inggih menika wonten setunggal sela ing satengahing margi ingkang dipun lewati dening tiyang lan asring sela menika inggih ndadosaken tiyang kesandung kepara dawah. Ing ilustrasi menika wonten setunggaling tiyang ingkang sepisan nalika kesandung sela menika namung mendel. Mboten respon. Namung mirsani lan mbok bilih namung celatu wonten ing manah. Oh, kesandung. Lajengaken tindakipun malih tidak bereaksi biasa kemawon. Menika tiyang ingkang sepisan. Lajeng wonten malih tiyang ingkang kaping kalih nalika miyos ing margi menika lajeng kesandung sela menika spontanitas duka Bapak Ibu. Nesu-nesu, bengak-bengok kepara nyalahaken sela kala wau. Dasar watu. Ora duwe pikiran, ngaten nggih biasanipun menawi nesu. Kaya ana ing tengah dalan. Sapa iki sing ndokok ning kene? Kenapa watu kok ora iso semingkir ning pinggir? Kedeleng sikilku dadi lara amarga kesandung. Pokokipun ngaten lah Bapak Ibu, nesu-nesu. Grundelan nyalahaken sela lajeng nerasaken melampah. Ing saratan-ratan inggih tasih kemawon grundel kemawon mboten telas-telas amargi kesandung kala wau. Lajeng wonten tiyang ingkang kaping 3. Ugi miyos wonten ing margi menika lan ugi kesandung. Ugi dawah. Piantun ingkang kaping 3 menika inggih ngraosaken sakit Bapak Ibu. Ananging sak sampunipun dipun elus-elus samparanipun ingkang sakit menika lajeng piyambakipun inggih jumeneng menyat mendhet sela kala wau dipun singkiraken lan dipun paringaken wonten ing pinggir dalan kaliyan ngendika, "He watu, tak dokokake pinggir kene ya. Men ora ana wong sing kesandung lan lara kaya aku iki." Menika setunggaling gegambaran ilustrasi. Ananging asring kita ugi manggihi mekaten nggih Bapak Ibu. Nah, miderek Bapak Ibu, kinten-kinten sikap ingkang prayogi ingkang katindakaken dening tiyang ingkang nomor pinten? Nomor pinten Bapak Ibu? 3 estu. Napa mboten nomor kalih asring-asringipun? Nomor 3 nggih. Leres nggih. Nggih temtunipun sikap tiyang ingkang nomor 3 menika ingkang langkung sae.
Inggih Bapak Ibu sedherek ingkang dipun tresnani Gusti Yesus, nyingkiraken sela utawi kerikil ing satengahing margi menika estunipun perkawis ingkang sepele. Ananging senajan alit lan sepele saged nuwuhaken manfaat ingkang ageng tumrap tiyang sanes. Sela utawi krikil ingkang sampun dipun singkiraken saking tengahing margi dadosaken sok sintena ingkang miyos ing margi menika saged miyos kanthi sekeca lan boten kesandung kepara dawah. Perkawis ingkang alit lan kados-kados boten wigatos ananging sejatosipun menika saged dados sumbering inspirasi lan patuladan. Mila Bapak Ibu irah-irahan khotbah enjang menika inggih miwiti saking perkawis ingkang alit utawi prasaja. Waosan Injil ing minggu menika mucal dhateng kita bilih kratoning swarga kawiwitan saking perkawis ingkang alit lan prasaja. Gusti Yesus ngagem pasemon kala wau sampun pun waos bab wiji sawi, ragi lan mutiara ingkang adi. Pasemon kapisan inggih menika pasemon bab wiji sawi. Gusti Yesus ngendika, "Kratoning swarga iku umpamane kaya wiji sawi kang kajupuk lan kasebar dening wong ana ing pategalane." Bapak Ibu kita ampun bayangaken taneman sawi menika kados dene sawi ingkang kita mangertosi wonten ing Indonesia. Menawi wonten ing Indonesia sawi menika alit-alit ngaten nggih pun nggih andhap nggih. Lajeng menawi pun sade pun bungkusi ugi alit-alit ngaten. Ananging taneman sawi wonten ing Palestina inggih menika taneman ingkang wonten oyotipun lan inggilipun menika inggih saged dumugi 1 meter. Uwit ingkang ageng menika tuwuh saking winih ingkang alit. Bapak Ibu, wijining sawi menika estunipun sanes winih ingkang alit piyambak. Awit sejatosipun wonten winih ingkang langkung alit inggih menika winihing cemara utawi sipres. Ewa semanten winih sawi asring kaginakaken minangka gambaran perkawis ingkang alit sanget. Nalika Gusti Yesus ngendika bab kratoning Allah ingkang kagambaraken kados dene wiji sawi. Ateges ingkang cetha bilih kratoning swarga kawiwitan saking perkawis ingkang alit. Salajengipun Gusti Yesus ngagem gambaran ragi ingkang kapendhet dening pawestri lajeng dicarupaken ing saklebeting tepung terigu kathahipun 50 liter. Wonten ing tradisi Yahudi estunipun ragi menika asring kaanggep nggambaraken bab ingkang awon. Tiyang Yahudi nggambaraken proses fermentasi menika minangka proses pembusukan. Proses dados bosok menika awit saking wontenipun ragi. Mila ragi menika kaanggep bab ingkang awon lan kerisak. Pramila saderengipun Paskah, tiyang Yahudi badhe madosi turahan ragi lan dipun bucal saking griya lajeng dipun obong. Nggatosaken pangertosan lan kanyatan kados mekaten, mila Gusti Yesus secara sengaja ngagem ragi wonten ing pasemon bab kratoning swarga. Menika inggih ndadosaken tiyang-tiyang kaget. Lajeng nggatosaken menapa ingkang dipun ngendikaaken dening Gusti Yesus.
Menapa ingkang dados underanipun inggih menika perkawis alit anggadhahi dampak ingkang ageng. Ragi menika saged ndadosaken adonan glepung mengembang. Perkawis ingkang alit saged dados sarana mujudaken kratoning swarga. Gambaran salajengipun inggih menika bab Raja Brana ingkang kapendhem, mutiara kang adi lan pukat utawi krakat utawi jaring kagem pados ulam. Ingkang kauncalaken wonten ing seganten. Gegambaran menika ngemu suraos bilih keraton swarga menika perkawis ingkang adi lan mulya. Menapa perkawis ingkang kedah dipun upadi utawi dipun usahaaken kanthi nindakaken perkawis-perkawis alit kanthi katresnan ingkang ageng ndadosaken winihing kratoning swarga weraden ing bumi. Ingkang dados pitakenan salajengipun inggih menika bab pasemon ingkang kapratelakaken dening Gusti Yesus wiwit ing Matius 13 ayat 21 ngantos 50 bab kratoning swarga. Menapa tegesipun kraton swarga miturut ingkang nyerat ing Injil Matius menika? Mireng tembung kratoning swarga wonten ing pikiran kita biasanipun lajeng maneges bab papan ingkang wonten ing ngriku utawi tebih lan kacawisaken nalika kita sampun nilaraken donya. Pamanggih menika mboten lepat Bapak Ibu. Ananging tegesipun kratoning swarga wonten ing Injil Matius menika mboten namung menika. Wiwit ing Matius 6 ayat 10 utawi sedasa sampun kaserat bab swarga. Bilih kratoning swarga mboten namung perkawis ingkang wonten ing ngrika utawi tebih lan mangkih. Ananging ugi wonten ing ngriki lan wekdal sakmangkih. Kratoning swarga mboten namung perkawis ingkang kaantu-antu wonten ing mangsa ngajeng kemawon, ananging ugi perlu kaupadi wonten ing wekdal sakmenika. Lumantar perkawis alit ingkang kita tindakaken saged nuwuhaken kratoning swarga wonten ing ngriki lan wekdal sakmangkih. Pasamuan kagunganipun Gusti ingkang kawula tresnani lan dipun tresnani dening Gusti, sumangga kita ngupadi rawuhipun kratoning swarga kanthi nindakaken perkawis-perkawis alit lan prasaja ing gesang kita, ananging ageng manfaat utawi ginanipun kagem sesami. Kados dene nelakaken sikap peduli lan kawigatosan dhateng tiyang sakiwa tengen kita. Kados dene nelakaken kawigatosan dumateng tiyang ingkang ngraosaken sayah. Kados dene mbiyantu tiyang ingkang ngalami kacingrangan kanthi menapa ingkang saged kita tindakaken. Nah, pitakenanipun dos pundi menawi dereng saged, Bu? Kados pundi kula badhe mbiyantu tiyang sanes wong kula kiyambak mawon tesih kedah dipun biyantu. Kados pundi kula badhe paring panglipur kagem tiyang sanes wong kula kemawon nggih masalahipun kathah. Tesih kedah dipun lipur. Kados pundi kula badhe nggatosaken tiyang sanes sejatosipun kula menika nggih tasih kedah dipun gatosaken. Terus pundi menawi dereng saged ngatosaken tiyang sanes paring pambiyantu dumateng tiyang sanes Bapak Ibu. Nah, menawi kepepetipun dereng saged mbiyantu migunani tumrap tiyang sanes,
minimal ampun ngantos ngrugekaken tiyang sanes. Setuju Bapak Ibu? Setuju? Menawi dereng saged paring pambiyantu minimal mboten ngrugekaken tiyang sanes. Menawi wonten ingkang curhat perkawisipun menawi mboten utawi dereng saged atur solusi nggih minimal mboten maido. Alah kaya ngono wae kok. Nggih. Kita tepakaken menawi kita piyambak nembe wonten perkawis curhat ingkang kita curhataken kados mekaten tentu nggih ngrasaken sakit hati, sakit manahipun. Dados menawi kepepetipun dereng saged migunani paring pambiyantu tumrap tiyang sanes minimal ampun ngantos ngrugekaken tiyang sanes. Kados dene wonten piyantun ingkang misuwur ngendika mekaten Bapak Ibu. Jika belum bisa memberi manfaat, setidaknya jangan merugikan orang lain. Jika belum bisa membahagiakan, setidaknya jangan menyakiti hatinya. Perkawis alit ingkang kita tindakaken kanthi katresnan ingkang ageng badhe nuwuhaken perkawis ingkang ageng ugi. Bapak Ibu, khotbah enjang menika kawula pungkasi kanthi ngaturaken kata-kata hari ini. Saged dipun catet mangke nggih. Kata-kata hari ini. Jangan menunggu menjadi sempurna untuk berbuat baik, tetapi jadilah orang baik agar kita menjadi sempurna. Ngunduh pencit ning kebon agung, digawe rujak bareng buah nanas. Cakepipun pundi Bapak Ibu? Kula ambali nggih, mangke nyuwun cakep nggih, nyuwun cakepipun. Ngunduh pencet ning kebon agung digawe rujak bareng buah nanas. Yen ana wong sing njaluk tulung, monggo kita biyantu kanthi ikhlas. Gusti berkahi kita sedaya. Amin. Kita badhe mlebet wonten ing wekdal ening lan ugi pandonga sak samunipun mirengaken pangandikanipun Gusti. Rama kawula kasuwargan estu duh Gusti pangandika paduka ingkang sampun kawula pirengaken enjang menika inggih ndodhok manah lan gesang kawula. Asring dinten-dinten ingkang sampun kawula pengkeraken kawula inggih dereng saged ngecakaken dawuh pangandika paduka nindakaken kabecikan senajan menika namung prasaja lan alit. Pramila duh Gusti lantaran pangandika paduka ingkang sampun kawula pirengaken menika Gusti piyambak ingkang badhe nyagetaken kawula ing gesang mengajeng. Kawula ugi gadhahana raos peka tumrap sesami kawula ingkang ugi kedah kawula gatosaken kepara kawula aturi pitulungan sak saged-saged kawula duh Gusti. Gusti piyambak ingkang nyagetaken kawula mboten namung mirengaken pangandika paduka menika ananging ugi nindakaken wonten ing gesang padintenan. Rama kawula kasuwargan menawi ing sakmenika kawula inggih sampun nderek pangibadah lan sampun rampung anggen kawula muji ngluraken asma paduka wonten ing pangibadah enjang menika. Lan ing mangke kawula inggih badhe nglajengaken pangibadah kawula wonten ing satengahing brayat, wonten ing satengahing pasamuan, wonten ing satengahing masyarakat. Gusti piyambak ingkang badhe nyarengi kawula, nyagetaken kawula, ngecakaken menapa ingkang dados sabda pangandika paduka. Rama kawula kasuwargan anggen kawula nderek pangibadah enjang menika saking wiwitan ngantos tengahan menika semula dosa lan kelepatan. Sae anggen kawula muji ngluraken asma paduka menapa dene anggen kawula mirengaken sabda pangandika paduka asring kawula inggih mboten selaras kalian kersa paduka. Kawula inggih nyuwun agenging pangapunten. Kawula ngaturaken pandonga menika kados dene
pandonga ingkang sampun paduka ajaraken wonten ing gesang kawula. Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, kersa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika, saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula. Kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dening ing panggoda, nanging mugi sami paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa, tuwin kamulyan langgeng selami-laminipun. Amin. Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih kasuwun jumeneng, kita badhe nginggalaken kapitadosan kita srana pangaken sahadat kawelih welas ingkang mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula, ingkang kabudhetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara larga jumenipun Pontius Pilatus, kasalib lampahi sedo, lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan, ing tigang dintenipun malih saking antawisipun tiyang pejah, lajeng sumengpa dhateng ing swarga, pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta radin, inggih patunggilanipun para suci. Menapa dene pakampuntening dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Pasamuan keaturan lenggah. Pasamuanipun Gusti ingkang kinasih, kados ingkang sampun kawartosaken ing pawartosing pasamuan pilih wonten ing pangabekti menika, wonten Bapak Ibu ingkang wekdal menika ing tengah-tengah kita, badhe lereh saking kelenggahanipun minangka pradataning pasamuan. Pramila pasamuan kedah nyumerpi bilih wiwit dinten menika Minggu 26 Juli 2026 Bapak lan Ibu ingkang sampun lereh saking ayahan kapradatan menika. Dados sedaya ayahan kapradatan peparingipun Gusti sampun kakunduraken malih ing ngarsanipun Gusti Yesus minangka ratuning pasamuan. Pasamuan ingkang kinasih, panjenengan sedaya sampun nampi Bapak lan Ibu dados abdinipun Gusti ingkang sampun ngladosi panjenengan. Pramila sampun sakmestinipun kita sami ngaturaken panuwun. Salajengipun Bapak lan Ibu ingkang badhe lereh saking kelenggahanipun kaaturan jumeneng ing ngajenging pasamuan. Supados warganing pasamuan uninga bilih panjenengan sampun lereh saking kelenggahan kapradatan. Inggih menika Bapak Hermawan. Ingkang kaping kalih Bapak Supajar. Ingkang kaping 3 Ibu Dwi Hendra Pratiwi. Bapak lan Ibu ingkang kula tresnani lan ingkang dipun tresnani Gusti, awit sedaya peladosan panjenengan kagem pasamuan ing mriki, pramila kula minangka wakiling pasamuan, tuwin wakiling pradataning pasamuan, sawetahipun
ngaturaken panuwun sekelangkung ageng. Awit sedaya pladosan ingkang sampun panjenengan tindakaken kagem kaluraning asmanipun Gusti, tuwin kagem rembakaning pasamuan wonten ing ngriki. Lan awit sedaya pladosan Bapak lan Ibu, Gusti ingkang badhe males lumantar sedaya sih kanugrahan lan berkah kagem panjenengan ugi kagem brayat panjenengan. Bapak Ibu pasamuan ingkang kinasih, sumangga kita nyatunggilaken manah ing salebeting pandonga. Rama kawula kasuwargan, kawula ngaturaken agenging panuwun awit paduka sampun maringi pelados mirunggan ingkang sampun paduka agem kangge sarana mimpin ngereh mranata lan gulawentah pasamuan ing ngriki. Ngaturaken panuwun awit paduka inggih sampun jangkepi Bapak Hirmawan, Bapak Supajar, Ibu Heni kalayan kawicaksanan, kalayan kegiatan, kalayan kasabaran lan kasagetan kangge nindakaken sedaya pladosan ngantos dumugi wancinipun Bapak lan Ibu menika saged lereh saking kalenggahanipun. Kangge salajengipun Duh Rama, kawula pasrahaken abdi paduka ingkang wanci menika sampun lereh saking ayahan kapradatanipun lan ayahan kapradatan sampun kakunduraken wonten ing ngarsa paduka. Mila mekaten paduka ingkang badhe tansah paring berkah lan pangreksa paduka kagem Bapak lan Ibu ingkang wanci menika lereh saking kelenggahanipun saking kapradatan lan wanci menika dados warganing pasamuan. Mila mekaten paduka ingkang badhe tansah nuntun ngantos senajana sampun lereh saking ayan kapradatan lan dados warganing pasamuan menika inggih estu dados kagungan paduka ingkang sembada. Paduka ingkang badhe tansah nyarengi Bapak lan Ibu anggenipun ngemong, momong lan gulawentah brayatipun. Ugi kaloswonaken berkah kagem brayatipun setunggalan-setunggalipun srana berkahing kegiatan lestantuning kasarasan, kabingahan, katentreman, tuwin karaharjan. Mekaten Duh Rama ingkang dados pandonga kawula. Kangge saklajengipun kawula inggih badhe mungkasi pangibadah menika. Gusti ingkang badhe tansah nuntun nganti lan ngayomi wonten ing saruting gesang kawula. Paduka apunten dosa lan kelepatan kawula wonten ing asmanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, pangandikanipun Gusti ngatakita supados saged mawujudaken timbalan mila saking ingkang alit rumiyin. Awit ingkang alit badhe dirembakaken dados ageng. Monggo kita sanggemi lumantar pepujen kidung pasamuan Kristen anyar 8 kalih padha setunggalan kalih. Tekading manah kawula sinarungan palaken
Sumangga kita sesarengan ngendharaken manah wonten ing ngarsanipun Gusti. Sami wangsul kanthi tentrem rahayu dados seksi lan nindakaken pelatusan kagem kamulyaning Gusti lan nambiya berkahipun Allah. Pangeran Yewah maringi berkah dhateng panjenengan, jagi lan ngayomi panjenengan. Pangeran Yewah nyunaraken cahyaning wedananipun dhateng panjenengan lan maringi sih rahmat. Pangeran Yewah nungkulaken wedananipun dhateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu. Amin.